Tembangane prajurit ebek. Minggir utawa mlebu sejrone bebarisan Kisana. Kiye bergodo turangga sing bakal nrabas sabarang jaman. Sing ora bakal maras maring sawernane gegaman. Ora mingset merga panase palangan sing agi kobaran. Apa maning mung rajang kukus owah gingsire kahanan. Minggir utawa mlebu sejrone bebarisan Kisana. Sawise jam leder suara pecut kaya bledok teladung tawang. Deda kukuse dupa gole nutupno sawernane item. Aja wani-wani rika nyepeleknake. Najan mengwujud jarang kepang. Kiye panjelmane gunungan Senopati manggala sekebahe perang. Mayuh bali maring tetembangane kaki ngene sing gawe ati weni. Merga sewise ning kalangan gumadhong dening eling-eling. Langka dalan liya sing bisa dituju kejaba kudu bali maning. Bale nuhoni ilihe bapa serayu sing tansah gawa piwulan. Mulih maring antenge kaki slamet sing tetep gole jaga pepelu.